kok mek rujak tok lho rene to. Kebab, pizza, burger, ambil sate. Awak izin mesti kayani malah ngakhiran pelong. Enak sing kurang terima. Wis, aja tukaran ae. Cah loro iki kaya banyu karo lenga. Kancan kalau ora gelem rokok. Ora dadi mek doyan ki yo, mangan rujak enak banget. Enak yo. Oh, mantep. Wis, Mbak. Ega, kamu gak sih nek jadi cita-citamu dadi apa? Aku mesti arep dadi pengusaha sing sukses ya, nek awakmu. Aku iya gak kok arep dadi pengusaha koyo awakmu. Kasihan awakmu kok rebu-rebu kerja. Wong kok melu-melu ae. Ora tuh aku tak dadi guru ae. Ora, aku tak dadi YouTuber ae kan koyo Mama Lela. Jan, awakmu ki kok esuk dele sore tempe. Gampang mulah malih.